ketek kuwi. Kuwi malah koyo ngene nang hotel. HP ini sita ya? Sita ya? Gak perlu banting. Wah, aku tanggung jawab. Dan iki bocah iki. Iya. Yo. Nang lokasi iki bocahku kan bangun. Kampung nang lokasi wae engko. Sono. Wadahmu kok nang lokasi ta? Ampun sarasa. Bapak wis kurang piye karo kowe tak rumah tak anu. Ternyata dolanane utek wong iki. Masya Allah, kowe percuma nek tak salat. Terus kowe dobong nang kono. Masih orang di Mas. Paraan ra, Gen. Ora ngerti tak ketoni. Wah, lurah wae diundang pisan. Pak Yono kon rene. Kowe lurahmu Yono to. Oh, Pak Yono lurah, lurah anyar. Ku main nang kono. Bapak ini kok kepek kuwi. Kowe malah koyo ngene nang hotel. HP ini sita ya? Sita ya? Gak perlu banting. Wah, ngene tanggung jawab. Dan iki bocah iki. Iya. Yo. Lokasi iki bisa kita bangku. Kampung ini nang lokasi wae engko. Sono. Wadahmu kok nang lokasi saiki. Udah di sono. Ampun sarasa. Bapak wis prangi karo kowe tak rumah tak anu. Ternyata dolanane utek opo iki. Masya Allah, kowe percuma nek tak salat. Terus kowe dobong nang kono. Masih orang di Mas. Paraan ra, Gen. Meranjo. Tak ketoni. Wah, lurah wae diundang pisan. Pak Yono kon rene. Kowe lurahmu Yono to. Oh, Pak Yono lurah, lurah anyar. Kok main nang kono.